Yen to Wonorejo nyuwun gending lemu. Lemu kok enak. Lemu kok lemu. Jogetan kuwi to. Alah, gak mau gak ngono ya Bu ya. Mau gak ngono rek. Alah wong yo jenenge yo etok-etokane kok. Yening tawang. Alah syukur wae keprok wong. Ayo Ti, lebono Ti. Tika pangayo manku. Sing it.
terima kasih Mbak Siti, Mbak Iken. Request dari